samar pamareng sokma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pinto pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong ora takaya ing mapan wonten ing paduan mring abus menungkan dukun sampun nalika sang hyang pikulun Bathara Manik Maya ngawis sangganing para durandara pating bleber pating caraka trita mlutak maning garasan Sikrapala kang tumengal prang campo prang campo samya matali lernate wileting koto dan nyangkung manguncang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wuwus ong ong ah berkencang waru doyong pak pong buk bolong kali jode sopo singgawi lonun saya budi paduka nganti para wadya bolo durandara tumedak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates padukuan mring apus papan pernahipun Bagong menika mangku surasa ngados pundi keparang ing kraka isih dipangut dal-dal Cemadong Dawuh di. Kula nadyan kula pun penyarikan Cemadong Dawuh pulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong Dawuh. Pulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong Dawuh. Nggih, pulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong Dawuh. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika putra. Ah inggih wonten timbalan. Mugi andados ning kawuningan. Tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manik Maya supados tedhak wonten ing Madyapada ah lajeng rupanipun Kakang Semar jebul mboten kanyana-nyana tedhaipun ingkang rayipun Manik Maya wonten ing mringabus krana wonten pamutahipun para kawan Bagong pamutahipun Bagong menapa?
Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun. Sarat-sarananipun menapa? Padukuanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Satemah Bagong nyuwun kalawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kinarya dhaharaning para Jawata kakang. Kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar leripun kados pundi dikeparing kula cemadhong dawuh. Mugi dados ing kawuningan Kakang. Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten ing jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalem perkencang warudaya. Ngaten to, Di? Kasinggihan mekaten. Mangger mriyen, mangger mriyen. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu janjanipun perkawisipun menapa to Di? Kakang Rodo wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah tegesipun kados pundi ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dateng panguwasane ing Dat Kang Wurwengdat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat Kakang Narada. Ah, dalem mangriyen, mangriyen. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati dewa menika janjanipun ugi titah namung nuwun sewu gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Mahanasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nah panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru wong tuwane ya tuwa Kakang Kang Semar. Tinimbanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kan Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Rada. Ah mestine, mestine ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagong menika sami priksa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petro Bagong. Menawi Gareng Petro Bagong saged kacepeng Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun. Krana kluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Rada. Ah, perkencang anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lampahanipun boten sae lho Di. Boten namung mung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika mboten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau.
Menurut yang sakit menikah monggo. Nadi Prames di Badaro Guru Badan ini tidak akan Pak Rawis menikah. Nyepeng datang Ponokawan langkau-langkau datang Semar. Kalau nuwun sewu lho di, boten ateges kula badal jawuh. Neng kula boten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo, tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samangkaken kula tring nyangga piyambak, kula tring ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trata. Nggih. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trata badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru atresipun Kakang Trata wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trata sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, haha, is. Penyarian Nendra Brahma Yama Dipati manuta karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo Ponokawan nek arep dong mlebu rumah sakit kana. Hah, waru masamu ponokan ki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya, Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana lek tumrap aku aja ditototke, aja ditiru, menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Nger. Nyarian kula mendhawu ulun Indra wonten timbalan Rama Brahma iki wonten timbalan pukulun Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake mergo ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bunga ingkang sak murwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumulya mangkat dina iki. Nonon istaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nonon istaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangitu saged tuh kasembadan panjangkanipun paduka Wang Adi Pukulun. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong. Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang? Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Dhewe kekarepan kok malah godane kaya ngene, gedene. Ayo. Ning upama Bagong mau ra wani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene.
Lah iya, wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas ngabuyu aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat, Lir, asa dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notoi pati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok anu utange terus. Wis menyang ngono lho. Ya rek yo. Ya. Nego yo aja meneng wae Gong dibantu yo wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna yo. Mangyat kurdo seroma bangga wakut kati nyoma wukyat iro wang bong kakak isa urut ya tro ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsu ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingi kaya ngono ka. Kae sapa ngerti ta, Gong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsu pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa nek niat diniati Gong siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun nara garing tak tampa pangestuku tampan ana pukulun Bathara Penyarian. Oh Pak Jarik udu Bathara Penyarian ya kancane Pak Jarik. Ya iya wis bekti kula pukulun. Ya Petro tak tampa pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa kulo Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Pitru tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko Dana Kasino Indra, udu. Ora film ora. Kulon Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kulon Yama Dipati bekti kula, ya garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bahaya mau dibati bukti kula kunjuk. Yo Pak Petro tak tompo. Bahaya mau dibati bukti kula kunjuk. Yo Bagong tak tompo. Waduh nganggu kuno barang itu kaya seger dulu aku. Aku culuk lambi katokan training ngono kok mulanya yo seger awakmu kimplah-kimplah kalau dicokot itu diagingnya iso mak kerewel mbak ramad dani ngarep perang kok malah dijek-jeki nol garing wonten dawuh pukulun tekan koneng maman kene didhawuhi wong pikulun Jatimurti wong pikulun Bathara Guru wigatosipun aku kinan ngrangket karo kowe lho sebabipun menapa merga kowe wani karo wong pikulun Bathara Guru kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dalamaning wong pikulun Bathara Guru wah nek perkara niku beda perkara
Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak nyawani garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa, asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus, aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Opo Petruk bareng nyombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ndek mbelani. Medeni enak omong, untune kok graji to. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wo. Nangane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Yuk jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalina Prapting Lalis. Lho, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak kerincong sikilmu nolok garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolok garing. Mati dening aku. Pitruk gini margani batimu. Monggo, lo ladosi dulu. Si itu mantu Lo, ora tekan ya.
ayo ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange putu ah. Iya yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak okeh banget mau lho. Kok kita kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange putu. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangka kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangka ki lembu rong jangka. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangka. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngayar to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming antem angin. Aku ya heeh. Yang mau dibati harus tak jatuh seraine tangan kau ya orang tekan nih. Oh, menggok dewi tangan nih. Ulu, rating ora, rating nabrak cengal mau. Yuran sun tak kau ngono aku banyol tak nesoni gue banyol tak karena pdw. Role aku eh. Oh ya ya. Kau lihat orang untuk nyaingi aku. Oh ya ya. Gue menang gue pokoknya biasa baik. Ya. Iya kong. Takkan Semar aku. Ya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora pak ning Mir men. Itu susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar tining aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya lah. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk dodo medun. Jujuk busine wae, truk. Ayo. Amok suruh merata, saya merata imbang yang podo-podo. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sak durunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone rak jamak-jamak. Bres kono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Ayo Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Truk. Kabulator. Gon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang ngrene nang banyune ya kono kowe.
kabulatore kono kuwi keprok sak banter-banter mati dereng aku. Aduh, aduh, aduh. Wah, ayo Kang ya. Ayo, walesen aku, eh, walesen aku, walesen, iso males karo aku, iso ndumo aku, ngantem aku, bumi langit tangkep, weh, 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 waduh, modar, pecah lo bulu mati aku edan nolo gareng edan wah diantem sak banter banter waduh aduh Romo Wulun pecah lo waduh boten saged melampah waduh waduh bakong edan nganti muni makluk ngono waduh wah lantara ngamuk punggung Sultan Toho Nirboyo Nirwikoro pono kawan gawi wirangking poro diwo cestri sulo ora podo tekaning pati ojo dundang betoro bulu lekaning hati wajah wesh do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Eh cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyari antak kuampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Doro Indola antem ya kontal. Pak. Bedoro guru nggawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocok ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bro Guru nggo gaman kae. Namane opo ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Eh, kuwi mbebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula, Tru. Gong Cestrisula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestrisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ambe meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Kang? Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloka iki to. Ha iya. Kudu sedhe mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Rekoten Prayitna Semuriris Semuriris eka palwe titi yoni gondo yoni oh
Wong Trisonya Purnomo Sasi Wong Kakang Ismoyo sak menika sampun pantok pepundhon ing dekat menawi Kakang Semar boten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong jejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemaring pun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan rapopo sendika Pak. Pak aku piye Pak? Kowe neng omah wae. Engko ndak ora kelakon lahmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben ngono. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Ren. Ora kesahur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku panjane Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhalanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakaremu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis rapopo ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Heeh. Ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethu lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged mbetok tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dhelaken minggah dateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang, ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok ora ikhlas. Thank you.
sedo tateku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah raya. Maksudku tak selamat ke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Menak nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus karo wadul karo sapa iki? Wadul karo pemundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sih di sedulur e. Bapak ki jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya ki jarene Watogok. Aiki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang kuwa togok mbogong ra melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine kok ora melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane ana ngopo to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tahu paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggrek aku tengodhek, kowe tengodhek langsung. Kula triyemo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Eh? Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa. Tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak ndek pikiran werna-werna, ora usah ndadak ndek penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebul nggayu wulan wuto ngitung lintang tangi kelakoni cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku ndek penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya grantes neng pikir. Lah apa mulane omong o? Aku ki telung dina kepungkur Jemuah Kliwon wingi. Heeh. Telung dina kepungkur. Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpike aku. Ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip sepenuhnya ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok impike elek ki, aku apa piye kok? Udu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Heeh. Ismaya. Ho-ho. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah ora.
jeneng kapal kok neng kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan iki ya diselani nganggo gocek ndak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar Lenite kapal nendi? Semar Lenite kapal iki kok neng kawah Candra Dimuka. Loh. Neng kawah Candra Dimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu. Mergo wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon nangku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Mongko itungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndoro dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis gak. Ngapa tak kowe iki nganggagas impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget-banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimusi Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing sam apa? Candra Dimuka. Durung rampung lek ku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Heeh, terus lha kok kapale jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candra Dimuka, aku ora isa nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak ngurau. Terus aku meneng bae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludangan ngabari karo aku. Wong nang jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya ming siji ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ra ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nira iki karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo. Tak terke ora apa-apa tilik imrana gok. Torikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga ramkang toming aldendeng saengga praja. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Oh. Dereng ngantos paripurna sami Mbawacana. Kasaring mlajar-mlajar. Nenggih ki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Poro. Mangono pangdas marani griya. Wah. Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalihmu Watogok. Yen malegak legok Trembilung. Trembilung kang Sarawita. Oh.
sangsara wita sabuk bandil ing om iki ora pangling rak Bagong to Pakde lunga apa ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung wedan tambah sugih kowe iya yo ndereke ratu-ratu sabrang kok ya Gong ora le nyolong hus boyo sing apik nek omong apa Pakdemu ku kundang tau tate nyolong apa ya syukur nek tambah sugih waduh nek tuku kapan e wong kok ndek jam dinding gede banget kae Wah wis rasa tok gagas. Ta bae wo, gelem po kowe? Gelem. Baen engko nek bali gawanen. Tenan. Hooh, matur nuwun ya, Pak. Yo, ning kae ming plastik. Jame ora ubah, yo ming jam 5 terus. Wah, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo wak gawe tratapan Pak Demo. Po, ngopo? Aku amatur karo kowe, Po. Yo, kowe matur. Kowe bakale kurang-kurang bejane kelangan nadi, Po. Sik. Kelangan nadi piye? Kowe tak critani yo, ta tegak. Heeh. Adimu Semar ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Sing gawa sapa? Ambulan. Oh, pancen togo nganu Bagong iki omong teng clemong ora karo-karuan. Kowe ngapa kowe? Boroken. Wak sikat sirahmu. Krujuk bensin dobong. Terus nggo klethik-klethik. Jijiki ora. Borok kok nggo klethik-klethik. Ana apa? Pukulan Bathara Manik maya trawo ning Karang Kadempel. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel e bapakku di ngonoane. Ha iya, tur dasare ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Kerja sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ning siji ding. Sopo? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa Cap. Wah, iya. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ah, yang Madipati kan njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur Bathara Guru. Maju ngamuk. Gawa apa jenenge? Apa gawa kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu udu es. Jis. Kok es ora? Ngono Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Hmm. Bapak Wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning mungganing kayangan aja nang kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni pateni ana ning kayangan dadi ora ana wong weruh sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe bapakmu ning ngono heeh terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro aku kon keri ning donya jarene kon ngrampung kene ku arep duwe gawe mbangun desa weh ngono ta heeh lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe wa Togok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Ngawu anu telek temen mrene ngendhog. Oh, ayo. Sampeyan kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane. Ha to?
Teleke dadi mbilung. Persetan. Basa Indonesia ora. Ono kuwi tulungi ya, Pa. Gong. Hei. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkara. Ya jarene kon ngrampung engke lek arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe, Pa Togok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya, Pa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe ta. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhog. Oh, ayo. Sampeyan kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane, ya ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Basa Indonesia ora. Ono kuwi tulungi ya, Pa. Gong. Hei. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Pa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Ku nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi anakku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang ku kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dulu kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude? Kowe wujud sapa wae sakarmu? Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dasamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa, Milia? Setyaki. Moh, ndak jotosan terus nang wegah. Ah sapa? Wo Abimanyu. Wis ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso le ngragati men. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, aku njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok langsung aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning mboyo triyane. Ora, kok catet cangkemmu. Yo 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 yo. Yo tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok ancamane mung cangkem terus to iki. Apike cangkemmu, Wong? Iso kemlebet kaya gendera. Ayo wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, ngene ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah, catet. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, kok. Kuwi borokan muni piye iki, Mam? Jangan gak kelithi indah semua kowe. Mulung aja tok beda iki nek wong nekat ra nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong, muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing sepi mandi panuwuning kelurah Togok eling-eling dewa sang hyang tejamaya mira sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun kelurah Bagong ana Raden Werkudara kaget kelurah Togok wau. Oh.
Jadi aku kok ya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki kok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ha iya, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Mangkrek. Tangane tumpang ke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kowe? Werkudara iki arek omong ngesesek. Aku kaya ban gembos. Mades ngono. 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 Wah. Ora wangun gong gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampet iki pisan swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dahi du. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan yang diganggu. Oh iya iya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo kae saya sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jelimer, jeliteng. Jeliteng kakangku. Kok kaya ini kurang gede, Kong? Tak kese. Nah, saya sidik bisa. Wah, jeliteng kakangku. Walah malah ngentut barang ya. Ngampet tok ya. Angel tadi ganti wae kok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah. Ah, kuwi kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelompoke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lung ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Satu guru. Tejo mantri. Nah, guys rada wangun iki. Aku ojo watuk. Ngampet kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake bono kawanku. Semar Garek Petruk Tiko gawa ning kayangan. Toko nilih cangkemmu. Wargu ngopo to ya? Pengais tono nunggu ngakuar mungga neng kayangan medal bundi metu unda-undaan kayangan nurano unda-undaan kok orang dipasang ilim
lip-lip napa ora. Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wegah. Sebabe nek ketemu Roro Jonggrang aji-aji ora bakal mandi. Mulih ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Edan angetan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Eh guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekep. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ra iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mau Janaka yakin sip. Oh iya. Tau iki nek Janaka. Heeh. Bisa nek tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Yo wis tak dongake. Anu weh, nekula weh, nekula weh. Oh iya Janaka, Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis gak wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo yo tak dongak-dongake lakon lho, lakon penjangkam. Malik toge wes lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ing sun-sun permak kathok ejin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya gong wis ngono kuwi wae. Toge wes lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ing sun-sun permak kathok ejin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya gong wis ngono kuwi wae. Toge pripun Ndara? Nah linggung ngisor toge. Aku bendaramu, walah-alah nggawe aku ya ngrekasake. Ora sangger suro tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai catut pambelah jagat. Pusakaning Raden Janaka toko. Nggih, pun gek minggat teng kayangan, adhi kula Semar dislametke. Iya, toko. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ing kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Eh mbok lunga. Slakajen ket maome. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sung ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongak kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis
ketaton kakang wis lumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuat kuatir mengko tak gawake oksigen supaya kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada kakang Semar. Pak Dalang nanging saderengipun nyuwun wedalipun Bapak. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Longlong ramyang nengkang sasongko kumanyar. Mangrengko rumeng puri mangken sireng oh halep kang homamas mas moro beng langit Mastu Romo Sidem. Awikna Mastu silat meringwang jagat karana Siram Tondo kawijesaning disana. Sono sinawung langwelo pesta masrih tantun lambang budha sinantur tutur. Katelo tulat-tulat mlelap ding paradya winusita upama manis kara karana gyatu ing jaman purwa. Dinar ditameng lalata mangkat kepasrahan ing gupita. Tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kundoli narik luting boso dungeng kuno musuh rosul ninaraso ya karaos mulat saliro hang rosa wani purhing diri rosa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe mus rinakup caing carito lo beje wis gemelar jeruning pagelaran yaiku sejati namlik sani pagelaran ringgit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahiratri yang idri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad kedukulan kangkar temangkar krusin rambun kaya jawab pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walangat togo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang iwang rawi ingin asa merbahani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggeran ingkukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun sama belak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah senari sang iwang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dan rasang upaya buku harap tegal sawai anglur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sama neono binembakan somor wangi
Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil. Kados narik jagat wis katon meluk tuning mingke blapapat nur kidul wetan kulon. Senarik jagat kang samrubyut biyada, rebut tejo, rebut kekuwung, parandritatan ana ing madani, kekuwunging padukuhaning pringapus. Lajana mung wujud padukuhan parandene kating arjo, ayem tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Desa-desa Banjar Dawa ijeming karang kitri. Katingal jagung puh mledung-ledung ora mbok terong ora biyong-robyong. Uwi gembili sak kendi-kendi. Patut lamun kinaryo. Patuladan bilih para kawula sabantukan pringapus. Samyo gemi nggenya ulah tetanem mila dadra mokal. Lamun panci pendak kala mangsa wis mangsaning panen. Katingal gumarenggeng sanggyaning para kawula sabadusunan. Ingkang samyo suka, suka parisuka mangun sukaning manah. Sapinggiring padukuhan wonten balumbang wening. Dadya padusaning para sumirat. Padusaning para kawula kumrijik kang toya anjok ing pepanjuran dadya pasabaning para satumena wader pari wirawiri ulam tawes angu jiwat kenes hakarya sengsem kang samya tumingal nalika semanten sinten ing menapa dadi kegunenganing padukuhaning pringapus mriku to warnane atmajaning ki lurah semar ingkang wuragil nenggih ing ngawasta Kiai Lurah Bagong ya sang cepot ya bawur nadyan laduk gecul kumarucul wis kondang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke pinarjo dring sagung para kawula menawa dadya kami tuaning padusunan pringapus krana gonya wasis maranata karukunan tuwin hadamel tentrem ayem ing padusunan bila nadyan dugal kuarisan parandene tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning pringapus risa juga Lurah Bagong nedeng lelenggan madyaning pendhapi alit bali wis maning Lurah Bagong nalika semanten kagat kadura wekasan dupi mulat trawipun ingkang rama nenggih Lurah Semar Bodronoyo semawon ingkang rupa Lurah Nala Garing Sumamono Kilurah Petruk Kantong Bolong jroning batos hanggung bombong dening Kang Rama Iwah Kang Raka sampun kemareng rawuh madaning padukuhan pringapus panjenengan manggih Lurah Bagong datang kepareng amadhar pangandikan amung sakedap-sakedap angunjuk sakedap-sakedap adahar ing jawi andher mlebar sanggen para kawula padusunan mekambir mlebar yayah samudra datang tepi parandring mangke datang wonten wiya sing pangandikan tidem jinem madaning padukuhaning pringapus kaperbawan wingit wimbaning Lurah Bagong nalika semanten anyareng swaraning gamelan gethok-gethok biyok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadya katondo bilih sak mangke Lurah Bagong ngarsa medhar pangandikan dadya kumanuwi jeling kulo pangandikan Lurah Bagong dereng kabibaring lisan
pandan pandan moncar tinon lirga kunang tan padang tenon ning mase wakan usana maneka warna petengotono miang bandra sarwo rukmo geng manik noro noro wata pro prabanyo kang sumirat pro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran ler ki lajeng siring
nate om wimbo kekondam re mingge katiuping maruto maruto mando saparan mangambar Ongas Ong Ong mangsuk ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara semir anjen kurang ajar tenan sah siji ya bapak ne royo-royo tekan kene kok le nyeluk semir mbok yo bapak semar bapak semar wilujeng pak rawuhipun ah wong tua dibasani karo anak rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng tata krama etok-etok wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Kamas. Iya iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya.
Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Datang Bapak Semar upamiya ai. Upamiya bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Soha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar. Kinari amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu Saras kuwi wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, is goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika kok pimpindo. Sagedhakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrena ya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku lho pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras, terusaken, dipun terusaken
krono sakateng para masyarakat kawula sak padukuan pring ngapus menika